Sun Sidamulya Desa Sidamulya lan kabeh para pamonge kabeh para prangkate pinaringan kesehatan pinaringan kesarasan umur sing panjang rezeki sing lancar sing berkah Allahumma mula khususan ing Desa Sidamulya kene didoke saka ing bencana alam nandur tinandur para tani bisa tukul lemu bisa ngrembaka wohe sing akeh yen to para petani kuwi asile apik pendak taun kene mesti rutin wayangan lak nggih ngoten to Mas ya aku mesti mula dungane dalang ki mandi kok Mas ki tenan mula para warga agung lan para pamong-pamong kabeh kene kabeh pinaringan seger kewarasan pinaringan kesehatan pinaringan putra putri soleh lan solekah Allahumma kabeh pamonge kabeh perangkate RT RW pinaringan kesehatan panjang ing yuswa ngono ya yo mula awake dhewe kang lumantar panjenengane pepundhene awake dhewe panjenengane Pak Kasun Wiyono miwah para panitia awake dhewe sisek pinangka ketua rombongan sangka nggih ngaturke panuwun sing tanpa upama ya nduk ngono ya yung yen tono lupute sisek lan kanca-kanca kabeh sisek sing ngaturke pangapura sing gedhe tenan ya nduk ngono ya yung kula bengi iki jan disembadani nduk antase ming 13 RT kae iso kaya ngene nduk ngono awan mau ya kuwi wis ngenengake sedekawan ana ing makam etan kono ana makam mula anu Pak Lurah yo sekali-kali menurut makam kono sok ben wayangan ngoten Pak Lurah pun sanjaluk masyarakat biayai dhewe sisek mawon pira nek regane ora ngentekne panenan sawah seprapat ono mungkin digelar wonten makam etan kono makame wampuh digelar waduh ngadep ngidul kok aja saestu Pak Lurah nggih Pak Lurah mugi-mugi Bapak Kepala Desa Sidamulya dipun paringi kesehatan kesarasan mewah ibu ngaturaken pangapunten sonten wau kula mboten saged sowan mergi kula radi kedalon rada kepengen ya wis ora apa-apa sing penting ki mat sinamatan sing penting ki paringan kesehatan ngono bengi iki karo Bapak Kasun Wiyono lan para panitia RT RW ketua BPD awake dhewe ngatur nuwun lan matur nuwun banget marang panjenengane Ibu DPRD taksih lenggah nggih matur nuwun sanget nggih mengke njing 2029 Sidamulya niku kersane jenengan melih Bu saestu angger lumantar Pak Wiyono niku kula percados piwah kalian Bapak dan Ramil kalian saking Kapolsek Babinsa sedaya kula ngaturaken matur suwun sanget sampun kersa nenggani inggih menika wayanganipun sisek ingkang kados ngaten ngono wah jantenan nduk sembadani nduk bengi iki cacahe waranggana ana jiro lupatmonem 5 jane 6 bojoku jare senep tengen bladekan aku Pak ngono gak sida Pak piye basa aku mayang prang-prang dina iki nyeluke ganti yang emas ngono biasa iki angger gak tau mayang ngono kuwi bongkoe angger yaene esuk-esuk ngono tantang tangi-tangi ngono basa nek blablek mayang nek Mas engko budal jam pira ngono kuwi waduh ngono iki ngene nduk perkara seneng gampang wektu isih dawa mengko ana patet sanga ya uga ana waranggana wis kulino dolanan kurang prayoga kok kurang mantep yen to sing bangun reksa benjene Bapak Kepala Desa ora katuran munggah ana kepanggungan ora ketan kaya apa ben nyanyi nduk ben nyanyi ben diketoke karo masyarakate ngono Bapak Kepala Desa Bapak Margono kersane munggah wonten kepanggungan mengke cugal mbaka setunggal badhe Bapak Margono nggih pepundhen kula Ibu Dewan inggih kersane nyanyi apa iso nyanyi lho piye to nduk pinter nduk enggak Mas sepoti Bapak Kepala Desa kersane minggah wonten kepanggungan paring lelibur wonten masyarakat mriki Mas enggak Mas
Wilujeng dalu Bapak Kepala Desa. Wah, saya sepuh ora katon sepuhe malah ketok mencorong kaya teja cah jantenan. Bejane ibuke Bapak Margono kuwi kula semerep panjenengan sepindhahan nggih semonten dugi sakniki nggih tesih semonten niku mawon. Wah, gumun malah mboten sepuh-sepuh. Nek kula niku sepuh batek manggon duka niku. Mboten lah. Oh nggih, wah enak iki. Nggih, alhamdulillah masih sek. Nggih. Isuwi tenang gitu. Nggih. Aku nanti ngundang masih sek secara pribadi. Leres nggih. Kalau mau diaturaken sukapan kan iki cobi mangke kok tak rembukan kali buke. Nggih, pribadi mawon pun satarian mawon kula. Pun jenengan niku kalih masyarakat Sidomulya niku jenengan tek gunggung wah Pak Lurah jan jos Sunan Purakon wayangan mesti gelem ora satarian Pak Lurah kaya ngoten niku lho. Masyarakat niku sing sajak. Ora RT niku lho. Matur nuwun atas doanipun. Amin, amin. Pangapunten Mbak Endang. Kalau aku nyambut ora ketok Mbak tambah kayak timur ya. Sinten Bu Endang? Nggih mau betul mari penghormatan. Pangapunten Mbak Endang nggih. Bu Endang mengke bakal jenengan mengke Bu Endang kersane muka wonten kepanggungan. Nggih, masih sek. Nggih. Alhamdulillah warga masyarakat bijih rukun ayem tentrem. Amin, amin. Ing pangajab masyarakat Sidomulya dados masyarakat ingkang baldatun thayyibatin warabun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun Mas Isek saged menapa menika menghibur khususipun warga dusun Sidomulya mriki nggih. Umum desa Sidomulya. Kula ini sing kula menapa nggih? Sing kula imut-imut ngaten Mas Isek. Pripun? Nek Pak Sisek kene Sidomulya bakul iki lha niki saestu. Ngoten nggih. Bakul ning atas mriki mriko. Lapangan gajah mriko. Niki wau padahal Pak Lurah dalu niku keramen sareng kuwat lah. Niku tangga kula nggih enten ketoprak. Oh ngaten nggih. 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 Niki sing kula gumuni Pripun? ngeten. Apa? Yoga. Nggih, pengrawit pripun? Pengrawitnya saking pundi niki? Niku pengrawit niku nggih paron, Pak. Saking paron nggih. Napa bedikas laras bedikas. Niku nggih niku kancane bedikas. Biasane sing perso niku. Niku songo laras, niku damelan kula nembe mawon dados songo laras nggih. Niku biasa nggih. Luar biasa laras kompak nggih. Niku sing anu nggih kula nek mboten Nggih. Napa malih wonten nang nika kalih kula nggih. Nggih. Luar biasa kali menika wah pangrawite jan kompak saestu ya luar biasa kekumpulan. Nggih. Nggih Mas Isek derek napa nggih istilahipun derek mangayu bagya kali derek ngegengaken suasana dalu menika. Nggih. Nggih. Nyuwun lungiting asmara. Lungiting asmara. Piyambak napa dipun rencangi? Dipun rencangi ingkang pundi niki? Nek sing boten dahar nuwun sewu. Oh sing boten dahar. Nggih, sing boten dahar nggih. Sing dahar ben kersane ditutuk riye, kersane ditutuk riye. Monggo, Mbak saking pundi Mbak? Nggih, wau ngantos kesupen Waranggana sampun dereng kula tepungke mengke mawon nggih. Nggih. Waranggana jan ya sakniki jan saya nom-nom sedaya sakniki. Nggih, alhamdulillah. Saged pinanggih. Amin. Nggih. Nggih. Lengkap. Monggo Popo Asmara monggo ana iki tidak dia asing lagi ini. Nggih, Mas Asmara niku mesti mriki niku. Nggih. Lungiting asmara nggih Pak Lurah nggih. Nggih, derek lungiting asmara. Nggih. Lungiting asmara, Mas. Lho. Lungiting asmara pembunange kok ngalih. Oh, garap elektron mawon nggih. Boten kagum gamelan to? Nggih. Gamelan mawon. Oh, sareng nggih, disarengke nggih. Oh, sareng. Nggih. Nggih. Nah, elektron itu mendina elektron. Nggih. Barang. Saking pundi kalau Mbak? Saking mriki.
Suprene ganggu ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno mring sliramu tuwon ayu ra eling dina lan wektu ayu anti jujur semoyo wae aku tresna karo kowe kene atiku ojo karo jawa iku ora prayoga Ku ngenteni janji prasetyane ati kadung tresna mring sliramu tuwon ayu ra eling dina lan wektu anti sepikir semoyo wae aku tresna karo kowe teganing atimu ojo ngayene iku aku ora bakal yang belum nyambung seliramu untuk asmara
Alhamdulillah. Nggih. Derek bombong ke mana dalu menika? Kalau Mbak semane masih ngono, Mbak? Nggih, kula Pita, Pak. Pita. Nggih. Saking pundi jenengan? Kula saking Magetan. Oh, mriki kemawon. Nggih. Nggih, Magetan. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Nggih. Komplit nih. Nggih. Nah, komplit tasih timur-timur, iya ta? Tasih timur-timur, kata sipun tasih napa nggih? SMP napa SMA kata mbak-mbak ini kan Niku anu luar biasa. nggih, kuliah sedaya. Nggih. Nggih. Salajengipun kula nyuwun tulung dhateng priyantun Mas Wiryo. Oh, Mas Wiryo Wiryo. kula tenggo dhateng Oh, nggih. Mas Wiryo. Nggih, Pak Monggo, Pak Monggo. Wiryo Pak Kasun Klampisan. Gila sih Mas Wiryo. Pamitan nggih. Ah, Pak Kasun Klampisan. Monggo Mas Kasun. Sugeng dalu awit-awit pasang keliman tabik tinebihno ing ilo duni linepatno saking sabu dendani Gusti dhateng warga masyarakat Sidomulya. Nggih, Mas. Mugi-mugi Mas Kasun. Sidomulya dadosa desa ingkang barjatun. Amin. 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 Terima kasih. Derek seneng Pak sih. Dalem? Derek seneng. Nggih. Derek bingah. Nggih. Nggih. Oh, biasanya nek dereng menapa nika pinarah kok. Sore wae kula tenggo biasanya Mas Isa karo Mas Kasun iki rawuh. Lah, Ya mboten napa alhamdulillah. Kalau sampun Ya, aturaken ya, Mbak. Mas Isa beli wonten aktivitas Nggih. rawuh rada Nggih. rada Lati rangkat. Lati rangkat. Nggih, monggo Mas Kasun. Diwunaken hotelipun. Nggih, bari derek libur dateng kadang-kadang mriki lagu lawas mawon Ngidam Sari ning dikoplo. Oh, Ngidam Sari dikoplo. Nggih. Angel-angel. Ngaten nggih. Pangapunten Pak Lurah. Ayo dimeneng dulurku lanang iki. Oh, engko keri-keri kowe. Monggo lho Pak Si mangke dulur kula nang Asmara Santo nika wae. Nggih. Niku pun gawan kotak. Oh, Mengke longgare sing penting niku sing nanggap riyen nggih Mas Santo nggih. Ugi Ah, derek Mangayu Bagyo dateng rawuhipun Ibu Endang nggih. Nggih, Sugeng Ibu Endang. biasaken sugeng lenggahan. Nggih. Bu Endang nggih. Oh, DPR. Mas. DPRD nggih. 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 Monggo. Ayo diduet nggih, Mbak.
jan gayeng ya nduk ayo monggo mbak yo neno turunane Mas Rudi gitu. Nek ora rawuh Mas Rudi, apa wis piye ngono. Rombongane pun kiambak-kiambak. Oh, pun kiambak-kiambak. Ning aku ora pangling kok iki mesti anak-anakku kabeh. Nggih. Dempet pas dugi yen kula kan nderek to niki. Nggih, nderek sedaya. Wayangan demben. Ngoten pasti nggih. Nggih, leres Pak, leres. Ayo Mbak, karek sak pupuh Mbak monggo. Nggih, matur suwun sanget Mbah Wo. Nggih, matur suwun sanget Bapak Kepala Desa. Nggih, sampun paring biyen iki nek ledung. Nggih, jan nggih. Pangke kapan Mbah Warek ngene iki ku kapan? Nggih, mengke Gusti niku mboten sare. Gusti Allah nuwun. Lho, kula nggih angsal. Aduh. Kuwi no bagian no. Kono dicomong loro karo sing endang, iki loro. Dicomong iki lho le. Nah, karo sing endang. Sedeng. Karo sing endang kono. Tenan kok pancen kepala desa Sidomulya kuwi wis kondang kepala desa sing lomo jan tenan. Masyarakat sami gunggung sedaya. Mula sok ben iki tenan wayangan Mas, mungkin teng makam mriku. Nggih, Bu, mun sanu lho Bu, mun sawol saestu, mungkin wayangan. Teng Sendang, jeng ben.
Wong sisek ning murah mawon. Sawah seprapat mboten sedaya panenane. Nggih, ngaturke Ibu Dewan, Bu Endang yen mungkane kepanggungan. Ben kendel, Nduk. Bu Endang iki nabi ayine jan blakter. Munggah nang kepanggungan sepote Mas ya, Mas. Nggih, wilujeng dalu Bu Endang. Wilujeng dalu Pak Sise. Sehat nggih. Alhamdulillah. Santan. Niki lho. Jenengan niku riyin kalih sakniki beda. Sakniki niku bebasan kanton mencorong kados tejo menika saestu. Pripun niku? Saya dangu kok malah mboten ketinggal sepuh. Alhamdulillah. Malah kok kados nemen niku saestu. Anu, Mbak Do nyepuhne ndek wingi. Dinomne melih. Oh, tak nyepuh oleh. Nggih. Nggih, Bendang menapa badhe paring ular-ular kalian para warga menapa badhe nyembang lelagon pun kula kanten nderek. Nderek. Lek derek jenengan mawon iki. Lelagon mawon nggih. Nggih. Garap dangdut napa campur sari napa langgam dangdut nggih enten elektone. Kula ki marai gampangan manut lho Pak Sise. Oh, ngaten niku. Kula tak matur sekedhik mawon kagem Mbah kami tuwa niki. Nggih kalih Pak Wawiono nggih. Nek sedaya kan mau sampun dari ketua panitia. Leres. Lurah pun salam-salamin pun sedaya. Nggih. Intinya yang hadir hari ini di rumahnya Mbah Wo Cemong. Nggih, Mbah Wo Cemong. Matur nuwun bahwa undanganipun Nggih. kang hadir sedaya, nggih alhamdulillah tesih kompak, tesih sae, tesih guyub rukune kejagi. Amin. Dalam ali-ali. Bahwa luar biasa niki. Wong nggih saestu. Saged ngompakne, saged ngempakne Leres. kalih Pak RW. Dasare bapak kami tuwa Wiyono kuwi piyayine brakter, grapyak tur sumanak. Nyatane aba teng RT RW 13 RT nyatane nggih dados wayangan kados ngeten nggih. Niku penggerake Mbah Wo niku nggih. Masuk urunan nek mboten dikumakne kan nggih Wah, mboten saged nggih. Wong nggon kula niku sak desa mawon jak urunan 30 lah bolak-balik ke urunan rasa wayangan ngoten niku nggon kula lho niku. Berarti medhit niku wargane. Nggih medhit saestu nggih. Sidomulyo wargane lomo-lomo. Leres nggih. Kula tak manut ali-ali mawon. Ali-ali nggih. Nggih. Bawani Bu dipun bawani Bu. Dalem kula dikancani. Oke kancane. Mbak Yani. Iya, Mbak Yani kinten Mbak Yani. Pokoke manut ae to. Heeh, Mbak Yani ali-ali. Bilang kalung. Saya larang bilang. Hilang kalau Ya aku mikir kok kon bilang kalung. Ali-ali langsung mawon pun sah nggih. Pun sah dibawani mboten napa-napa Bu Yani nggih. Ali-ali. Kula pokok kancane jumeneng ngoten nggih Pak Sisi. Leres. Nggih. Nggih, langsung mawon usah bawani Mas. Nggih, nggih.
Sinten? Oh, Anu meleng niku. saking semangatnya ngoten niku Bu. Nggih Pak Sisek. Oh nggih Bu. Lagu mawon niku wae. Oh nggih Bendang matur suwun sanget panjenengan sampun berkahi acara dalu menika. Mugi-mugi panjenengan pinaringan kesehatan, kesalahan lancar. Anu dongane ampun kagem kula mawon kagem masyarakat. Oh nggih wau pun kula dongake. Nggih wau pun kula dongake setunggal para masyarakat agung ing Desa Sidomloyo mriki paneran kesehatan kesarasan pun sedaya niku nggih. Mugi-mugi bahwa niki saged nanggap tiap tahun mangke. Nggih, bahwa mugi-mugi saged mriki saged mawon bahwa niku tiap tahun mriki wayangan. Pun matur nuwun ngaturaken lepat kula nyuwun pamit niki mengke sekalian. Nggih. Nggih. Sangune pinten iki kira-kira? Ini suratnya bajunya niki lho Pak Sisek. Wonten sarakoke. Lah nggih, telek dibuntel kelaras, betah melek mesti waras. Amin, amin. Pak Yono.
Rejosari nggih matur suwun niku leres Pak Yono. Napa mulih dalu menika wancinipun nggih menika malam Jumat niku tirakatan niku gedhe manfaate gedhe berkahe. Gusti niku paring adil. Kok sapa to sing gelem betah melek khususnya malam Jumat karo tirakatan dilancarke rezekine diparingi kesehatan nggih. Oh nggih mawon tunggal bakal tunggal. Ki anu Nduk, kurang prayoga yen to waranggonene ora ditepungke dhisik. Engko darake ditakoni ki waranggone saka ndi to? Iki saka pinggir dhewe kene iki, saka kene lor dhewe iki ayo Mbak. Miki Mbak di asal Mbak. Dipun tepangaken asmane sinten Mbak? Nggih, dipun tepangaken nami kula Lintang Alun. Lintang Asmara nggih. Alun. Lho Lintang Alun nggih. Lintang Alun. Suara bangun. Anu nggih tak ngete jenengan wis sonten wau lho. Napa rada masuk angin kok gobios terus ketoke? Nggih, ketinggalan ngaten niku. Mula mangane sing akeh awake ben lemu. Nggih. Nah, bintang gede. Wong nek gedhe iki menak kok. Nek cilik kan gede-gede lha gak menak. Ngono wis ndang gede. Oh, nek wis gede terus ndang golek iyang. Tenan. Dadi nek cek cilik alit, Pak. mula kuwi ndang gedhe-gedhene, ku nek wis gedhe mlempuh ndang golek. Nah, kuwi lho. Nah. Kelas pinten, Mbak? Kelas pinten? Kelas 3 SMP. Ke SMP engko nek sempetu SMP yang SMKI ya. Insyaallah. Nggih, matur suwun dioper genten kiwane. Kiwane. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek tetepangan kula Ayah, Pak. Ayah dalemipun. Kula saking Kedung Putri. Oh, saking Kedung Putri Maron. Nggih. Sakmenika taksih kuliah nggih, Mbak Ayah nggih. Nggih, tasih kuliah. Pak. Mbak Ayah iki mbiyen urung kuliah, cek cilik lho, cek cilik melok sisek iki mbiyen tenan iki rada suwe. Bareng saiki mu kuliah nang Yogya kuwi angger dicalange yo wongel. Kula di mriko ya, Pak. Oh, manggone yang Yogya. Biyen kuwi ngalor kidul karo Angger Mayang cek cilik sak kowe iki cilik neh, saiki wis ketok melempuh niki angel ngono. Angger melempuh mesti angel. Taksih kuliah nggih. Nggih, tasih kuliah, Pak. Dateng Yogya. Nggih. Nggih, matur suwun, sekolah sing pinter, besok ben dadi dosen. Nggih, Heeh, padha karo bojoku. Ya matur suwun, matur suwun. Genti kiwane. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek titepangan Pak. Nggih. Kula Elvina. Elvina daleme Nggih, kula pidhon saking Pangkur. saking Pangkur tasih kuliah nggih. Tesih. Lah niki napa libur perang-perang dina niki kok teng mriki mawon? Agustus niku libur, Pak. Oh, Agustus libur ya. Nggih. Dasar Agustus libur terus tanggapan rame ya. Nggih. Pokoknya angger tanggapan rame ndang libur terus ora apa-apa. Kuliah mbiyen ora apa-apa angger nyangarang kadang Ya, kuliah ditutukke, Nggih. besok den dadi dosen sing pinter lah. Matur suwun, matur. Kaya niki bejane sing duwe. Besok aku ya awakku mekas karo kowe. Pripun, Pak? Nek golek bojo siji aja dalang. Kok napa? Loro aja krawan lah. Kowe tumon Pripun? dalang sak Indonesia. Nggih. Awit saka Yogya, Solo, Tulungagung, rabi pisan. Kowe sapa dalang rabi pisan tak liyane sisek. Halah iki tenan. Kowe kudu eling-eling kuwi tenan. Dalang kuwi apes-apese rabine ping 2 atau ping 3. Kuwi urung lah golek demenan. Tenanan. Mungkin kasus karo kowe siji tok iki lho pokoke iki mbonggo ya arek ora ya ora apa-apa mau perusak enggak-enggakmu dhewe lho. Dalang kuwi tenang. Bengi bar dalange niku upama bar dalange turan-turan karek iki yo nyang ngono. Citoke kek gendakane. Lah. Apal kok aku ngono. Wis to hitungan dalang amit saka kulanan Pak Mantep rabi ping pira? 8. Songo. Pak Nom Ping 3. Pak Narto Sabdo. Lah. Sisek tok lho pisan. Dicek pisan sehidup semati. Tenan aku tenan. Sajoke dadi jalannya to. Kowe patuman ya sisek kok duwe gendakan ngono kuwi. Ora krungu aku sake primpene kok. Nggih, Mbak Elvina matur nuwun. Gentos kiwane. Duh,
Waranggana dan saya lemu pipine saya mentul. Deh. Asmane sinten, Mbak? Nggih, ndak ditepangan kula Pita, Pak. Mbak Pita daleme Kula saking Parang Magetan. saking Parang Magetan tesih kuliah napa mboten? Sampun lulus nanging dereng wisuda. Oh, dereng wisuda. Aja golek gendaan sih. Ya, iki tenang. Ngurung te wisuda wis golek nggon. Ngono nek kejaba nek kepepet ya monggo ora apa-apa. Karena wong urip ki semangate kuwi. Dadi nyambut gawe, kuwi nek gene kuwi gak semangat. Ngono, ya apa ora? Ndang nyambut gawe jajes-jajes, yang kuwi nang ndi ya ngene iki. Ngono kuwi. Tenan. Terus ngelirik, klecem. Nggih, matur suwun. Sami-sami, Pak. Genti kiwane. Kok rasa ditepungke wong iki gawan kotak. Asmane sinten, Mbak? Nggih, kula Yani Daleme saking Sragen. Sragene pundi, Mbak? Gondang. Gondang nggih. Nggih. Saking Gondang Sragen. Gondang Sragen. Nika anu nika pom bensin nika temu ndi? Nggih, niku cakete. Oh, celak. Riyen etan pom bensin itu enten komplek. Ageng lho, riyen lho ler dalan saeling kula jaman cik nom. Saniki tesih napa mboten? Oleh kula malah juru kuncine ten mriku. Oh, ya apa yang ngono. Lah ya. Oh. Nuwun. Nggih, matur suwun Mbak Yani nggih, Mbak Yani. Cek sitok sing nyekel HP iki. Dipun tepangaken Mbak asmane sinten? Jenenge kula Tika, Pak Dalang. Tika sinten? Tika Putri. Tika Putri. Daleme pundi? Saking Geneng. Saking ngene. Bapake sinten? Jenenge bapake teng dalem. Bapake mboten tumut. Boten. Apa biyen anak langasak iki? Mandamu. Mbak Tika Putri nggih. Anu, Nduk. Ayo iki pupung Waranggana komplit, pupung wektune isih sore penontonnya sokeh. Bapak Kasun katuran munggah. Bapak Kasun ben nyanyi. Bapak Kasun Wiyono. Wong sing diajak ya Pak Kasun sepote Mas. Pak Kasun kersane jumeneng Mas ya. Orek-orek. Sing tak seneng iki ngene iki lho. Pak wonge jalan lagi munggah wis lung ngene iki. Nggih, wilujeng dalu Bapak Kasun Wiyono. Wilujeng dalu Mbah Lembok kali Mbah. Sehat nggih sak keluarga. Alhamdulillah. Amin. Sehat sedaya. Amin. Nggih sing ben pamanggan malih. Nggih, sing penting wong urip niku sehat niku. Najan to arep muni Tegale Jembar Sawayamba nek direredu karo lara kan nggih mboten mantuk nggih to, Mbak. Sing penting niku sehat. Sehat kali hiburan ngeten iki. Alhamdulillah. Nggih, badhe matur menapa kalian para masyarakat wong panjenengan menika pamonge dusun mriki. Nggih, matur suwun Mbak Lembok kali Mbak Sange nggih matur suwun dalu menika alhamdulillah dusun Sidamulya regeng sanget nggih alhamdulillah. Amin. Nggih niki kula selaku pamita dusun Sidamulya khususipun niki matur suwun sanget khususipun warga dusun Sidamulya sing kala wau wis diaturne panitia Mbah Lurah sing Sidamulya ki guyub rukun alhamdulillah. Amin. Mugi-mugi untuk kerukunan menika tambah dadine Sidamulya ki dadi kuat tenan. Mergo nek kerukunan iku iso ndadekne kuwate awake dhewe, Pak. Oh nggih, pancing rukun niku agawe santosa nek serah agawe dosa. Nggih, agawe nggih, bubrah. pramila Contone para para kusuma bangsa. Niku para kusuma bangsa niku kanthi gaman pucuke pring kangge rukun niku saged merdeka niku.
Alhamdulillah panjenenganipun dinten menika Nggih. delalah niku rezekine wong Sidomulyo niku luar biasa. Amin, Bahkan. amin, amin. Nggih. Alhamdulillah untuk Sidomulyo niki hasil petani ini luar biasa. Wah, jan saya setunggen kula sampe jeblok ya Pak Wong. Alhamdulillah untuk Sidomulyo niki luar biasa. Dadi niku perlu disyukuri. Amin, amin, amin. Pramila menika wong niku nek gak gelem syukur nggih ngoten nika. Nggih leres, leres. Makane dalu menika iso ngenekne wayangan. Amin, amin. Najan to kala au diaturne Pak Lurah nek desa lan negara ki ngenekne efisiensi lan ngono. Ternyata Sidomulyo ki luar biasa. Luar biasa saestu, nggih. Gelem urunan, gelem wis patungan kanggo ngenekne syukuran. Nggih, leres. Iki pramila monggo mangkenipun apapun sing penting awak dhewe niku bersyukur. Leres, leres Pak nggih. Monggo mangkenipun niki niate syukuran bersih desa. Nggih. Muga-muga mawon keranten bersih desa niki Sidomulyo niku tambah makmur, Amin. tambah rezekine akeh, Amin. tambah dikei keselamatan lan kesehatan. Amin. Sing Amin. penting niku. Sing penting niku nggih. Muga-muga mawon wis sakbare niki Sidomulyo niku dadi desa ingkang makmur, Amin. ingkang barokah, Amin. sing muga-muga mawon warakyate niku kabeh oleh barokah. Sing penting kan niku. Nggih, sing penting niku Pak Wong nggih. Nggih, lan niki nyuwun pangestunipun Mbak Cange. Nggih. Muga-muga nggih niku teruse benjing ngajeng nika taun ngarep. Nggih. Alhamdulillah Sidomulyo niku Pripun? melo ketut untuk pesta demokrasi. Wong ngoten nggih. Nggih, pilihan kepala desa yang baru. Oh, nggih. Monggo makinipun Bapak Ibu khususnya warga desa Sidomulyo milih pimpinan sing apik, sing jenengan percaya. Nggih. Mergo nek salah pilih 5 menit, 3 menit Sakniki 8 tahun lho Pak Wo kepala desa niku Monggo, kan mangke kleru pun- pisan, kleru 8 tahun. kleru weh milih ya rugine Nggih. 8 tahun. Monggo makinipun siapapun sing pengen nyalonke, pengen jago, monggo. Nggih, nggih. Warga masyarakat iso menilai, iso memilih. Ngoten mawon, Mbak Sih. Nggih, wong kepala desa niku mboten ngujudke kanugrahan niku amanah saking Gusti kedah ditindakake bener becik. Wong lurah niku jane syaratnya gampang lho Pak Wo, surah. Pripun, Mbak Sih? Lurah niku nggih to, angger teng musala kok enten inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Engko wakowane kok ora ngadah diterke. Gitu. Nggih. Niku teng pundi nggih. Terus nek enten wong mantu niku tunggoni ngantos jam 11 jam 12 masyarakat niku mboten njaluk duit jane gampang jane. Nggih. Ya niku leres niku. Monggo. Nggih. Sing penting pimpinan. Awake dhewe niku golek pemimpin, ora pimpinan nggih. Nggih. Nggih, Pak. Nek pimpinan iki biasane ya pokoke perintah. Nggih. Sing penting rukun pun sah tukar Nggih. padu. Sing penting Sidomulyo niku besok mulai awal sampai akhir niku adem. Ayem lur. Nggih, adem ayem niku leres. Nggih, monggo niki mengke seneng-seneng Nggih. kelanten menika syukuran mengke karepe warga masyarakat dituruti. Leres, leres. Nggih. Kalih ngoten wayang kulit niku kula niku seprapat jam saged nyebarke lakon. Sing penting sing nanggap niku panyuwune napa ladeni Mas. Nggih. Wayang kulit itu seprapat jam iso ngebare lakon. Sing penting niki seneng-seneng. Leres, Monggo sing leres. arep jogetan monggo. Monggo. Sing penting adem seneng. Ayo, Oh, nggih. Sing ajeng joget nggih joget, sing ajeng nyanyi nggih monggo terbuka. siap. Nggih. Monggo niki isone yo nggur jambu alas Mbak Sih. Jam 12 mboten napa-napa, jam 12. Ayo Mbak Tika jam 12 jumeneng ke jam 12 garap dangdut. Sing joget monggo. Nggih, sing joget monggo Mas. Oleh joget. Jam 12. Ayo sing joget sapa monggo. Pena-pena
kelingan eseme jur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati aduh yen aku lakon melu duweni lawas kulite ilmu ring pigang kasut dulu aku wis kadung tresno lelongso rasane ati yen aku lakon melu matur suwun Mbah Jami setunggal mawon Pak Wong nggih satunggal mawon nggih nggih matur suwun nggih matur suwun dupaten Bapak Kasun Wiyono oh ninggal katresnan Mas nggih engko Mas ninggal katresnan engko sakniki Mbak Evina jumeneng ninggal katresnan
jogetmu goyangmu jogetmu lolongo masuk matur suwun lenggah rumiyin. Ya warang kono jumeneng siji-siji diurut saka anak wedok Mbak Lintang. Jumeneng Mbak Lintang jumeneng. Ketoke wit sore iki jan awake rada ramenak. Ayo Mbak Lintang alun. Garap sing hot kae Mbak Lintang. Ben kanca-kanca ben karon joget. Langsung mawon garap sing hot. Sing ngaturke napa Mbak Lintang? Napa? Nggih, mbok pilih wonten pamundutan. Podang kuning niki wonten pamundhut pripun? Podang kuning mawon nggih. Podang kuning nggih, niku napa? Kembang tresna nggih, nggih. Nggih. Podang kuning kok, Mas. Podang kuning Mbak Lintang alun.
matur suwun. Ki anu nduk uga ana pamundutan garap dangdut apa Puspitanala. Bakal dangdut hubung penyanyine isih. Puspitanala. Iki ana pamundutan melih perahu layar. Monggo diaturke Mas, diaturke kabeh. Diaturke siji mbaka sawiji. Puspitanala engko Mas, diaturke Mas. Spesial request Puspitanala. Matur nuwun. Ya, iki ana pamundhut perahu layar diaturke Mbak Sentia. Perahu Mbak Ayah. Nganti lali aku jenenge Mbak Ayah. Mbak Ayah perahu layar diaturke. Jumeneng no. Kok darake engko nek dari penonton yang ngguri ku lho. Sinden kok gak ngajeke apa lempoh ya mending darake ngono lho. Nek aku no wis sahur dina petuk sing nonton nang ngguri. Kancane bodho ngadeg kok gak ngadeg dhewe. Ngono. Nah, nek ngono kan sawangka kala ketok, oh jebul ya manis upama iki upama Pak Lurah iki jenenge dagangan kae aku ya seneng ndek mantu ayah kae mesti ya ngono. Kok mantu barang to, Pak? Wong ora ngerti kok jodoh ke sanggon kono. Jodoh ketemu sanggon-gon direken-reken dinane sasine malah pegatan pirang-pirang. Kowe mlaku numpak damontor ngono kuwi lho keserempetan. Ya sepurane ya masih gak apa-apa, Dik. Daleme pundi nek dadi bojone pirang-pirang. Aku ki mbiyen karo bojoku temune lah. Apa prakara mbiyen? Nan karo bojoku. Bojoku mbiyen bakul kacang bilane. Napa nggih? Ketemune teng pundi, Pak? Nyang tontonan ngono kuwi. Angger bakul kacang ke sapa kok manis ngono aku ku biyen dadi bojone. Perahu layar Mas, engko Mas.
matur nuwun. Pamundhute tesih napa wau? Enggak sakniki Waranggana Cira Lupatma jumeneng sedaya, nggih jumeneng sedaya. Kembang tresna diaturke. Mengko kembang tresna badhe diaturke, leren sedhela tujuke wayangan tak merangne seduwelet terus gara-gara engko lagu-lagu meneh. Ya Waranggana jumeneng kabeh. Ki matur suwun marang panjenengane kanca nduk sedulur lanang sapa Mas Bambang saka Tambak Rama uga nusul matur suwun Mas Bambang tuh kraya-raya tebih-tebih saking Tambak Rama geneng ndelok alang ujure sisek kanca nduk kanca pane kanca kok ya ngono kuwi nduk karo panjenengane bapak kami tuwa ndongol barang wis kanca sehidup semati iya nggih pinarak ingkang sekeca Mas Bambang nggih engko Mbak diaturke Mbak pamundhute wae Mbak
Nggih, matur nuwun lenggah rumiyin. Perkara pamundhut sing durung diaturke mengko ditutuke no pathet sanga, Nduk. Iya, bengi iki ujug wayangan. Ditonton gelare lakon bengi iki, Nduk. Lakone apa? Tumurune wahyu pamong sejati. Coba kae delengen mendung tumuyung anggaweng kaya payung, Nduk.